Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khulqi. Sayyidina wa maulana muhammadin Wa ala alihi ashabihi al-mujahidin al, al Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ukhliq Wal khatimi lima sabak nasiril haqi bil Wal haq, Wal hati ila siratikal mustaqim Wa ana abi haqq qadri wa miqdarihi al'azim amma ba'd ba hadaratal muhtaramin wal mukarramin para alim para ulama para asatidz ul ustazah ingkang tansah kula hormati njenjeng ingkang tansah kawula mulya ageng wa billah khosmatan akhin al kiram panjenenganipun bapa Kiai Haji Pudito Engkang tansah kula hormati Nuninjeh ingkang kawula cadhong barokah tuanipun. Wabillahi hus shomatal akinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Romadi S.Pd. Engkang tansah kula hormati Nuninjeh ingkang kawula cadhong barokah ilmu nipun. Wabillahi hus shomatal akinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Hadi Setu Ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang tansah kula tong ati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumatan sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah Jambon Gandurejo, ingkang boten waget dalem sapatas mokarimipun saestu, boten ngirangi rasa takzim kawula kanggo pundi-pundi ingkang kula tong ati nun injih, ingkang tahak kinormatan. Wabilah kematang forum komunikasi pimpinan kecamatan Bulu. Wabila kos kemateng panjeringan ipun popo panca pastianto Selaku camat kecamatan buling kehadir ganti langsung Ingkan tansah keluar mati nun inji Ingkan tansah kolom muliakan Wabila kos kemateng Bapak Kapolsek dari sektor kecamatan bulu Ingkan hadir ganti langsung mugi Bapak Ndaramil saking koramil kecamatan bulu Beserta anggota saking koramil kecamatan bulu Ingkan tansah keluar mati nun inji kau tansah muliakan Wabila khos kematan sedoyo Para pengembang pengembating projo, proco Para penggawa-penggawa projo, Aparatur pemerintah desa Desa Gandurejo Wabila khos kematan panjenengan Bapak Nur Rahmat Selaku kepala desa Desa Gandurejo Soho ketua tim penggerak PKK Desa Gandurejo Beserta aparatur pemerintah desa Gandurejo Bapak Sedes, Bapak Bapak Ketua Kembe, Bapak PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, Wonten gandur cemuki muki perkaipun pangkat datus akan masulahat lana baik manfaat amin Allahumma wabil dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun bapak suandi dan seluruh keluarga besar masyarakat dusun jambon saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedoyo rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedoyo rencang panitia dipun tetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane. Paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi guria solih soliha. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhus dumateng pimpinan Tanfidiyah Suryanang Ulama Ranting Gandorjo Oki pimpinan Muhammadiyah saking Gandurejo ingkang tansah kula hormati nuwun ingkang tansah kula khus kumatang pimpinan muslimat nang botul ulama pimpinan fatayat nang dotul ulama boten saperdumatang pimpinan aisyah wonten inggene Gandurejo wa billah khus kumatareng rencang-rencang panser saking GP kecamatan Bulu napa ranting gandu Gandurejo ingkang kula banggaken Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Remaja Majid Pusola wonten Jambun Gandorejo Wantan Supir Dematan Jama Kosidah Ingkang Kolo Bangga Aken Poro Agnia termawan Donatur Mudah-mudahan Poro Agnia termawan Donatur Dipun Paringi Sehat Panjang Umur Umur Ingka Manfaat Barokah Diparingi Mawad Dawar Mawad Sakina Semerambah Kita setoyo Poro jamaah Amin Allahumma Bila kos setoyo sedoyo tesih berdiri cuma ngadeg buatan ketuman panggonan buatan ketuman senek jajan mudah-mudahan ketuman kerohmatan ketuman pitulungan ketuman keberkahan bebasan setara bakalan tuh yang dedemi terandulit malam pura mampir nyeplat, teraklet gerandung rat condong panas pati ilu ilu rapat demulu semingkir kabeh. rawe rawe rantas malang malang putung pengajane tuntas mangke panitian jaluk diambung diambung karwane dewe dewe Sedaya tamu undangan ingkang berdiring adeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lengkang keliasah, sing padha alil ibadah, si lagi sakit ilang sakite, si lagi mriyang ilang mriyange, sing lagi wudune ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiat, dipun paringi semangat alibada minallohumma Saya para tamu undangan Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat mahal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Di peta muter-muter dusun Jambon ternyata kula ken ngrungokno kenal pot motor. Ning semangate warga masyarakat dusun Jambon ternyata sampai ngiring kula nangge kenal pot bobokan Derek seneng karena senenge bukan karena mumpuni, mumpunining karena cinta kalh Kanjeng Cinta kali kanjeng Saleh kanjeng nabi cinta kali umateki nggak pandang rakyat nggak pandang pejabat Boniku wong sugi mbuniku wong lara Kanjeng nabi cinta kali umat nggakk mandang warna kulit Saleh cintane menungsa so umume kan nggak mandang warna kulit tapi mandang warna duit. Nggih Nanging jebule syafaatipun Kanjeng Nabi cinta kali umat-e mandang warna kulit. Sampetan kitab Jam'ul Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ndhawakaken ittakhidhu as-saudan hormatilah wong ireng. pengendikan mantap karo mbaki nembe kali ini aku dadi wong ireng bangga ngono jare. Sale wong ireng niku akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet, Pak. Terus yang ketiga wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur. Ning lampu yo ireng. Lebar kudanan yo tetep ireng. Tapi ternyata Kanjeng Nabi belani umat ingkang lemah. Ingkang lemah tentu ingkang iman dumateng Gusti. Kula dengan dingendikaken oleh Kanjeng Nabi, "Ittakhidzu as-sautan, hormatilah wong ireng sebab ana 3 sahabat ingkang kulite ireng." atas tintinan ingkang bakal ngrencangi umat Islam sing kulite ireng manjing teng swargane Gusti Allah sareng kali Kanjeng Nabi Allahumma Amin Allahumma Ireng-ireng -ireng, ora oh, rasa tersinggung, Pak. Ireng yang jenengan kan mergo kulit, Pak. Ireng niku dudu mesti kotor kok. Oh nyatane jenengan badhe tindak tumbase teng pasar ya wudu Harap nanem bako soto yuk hudu, sampai nandur lombok ya hudu. Kena pokok sampai kulit ireng ya tetep melampain jogo hudu. Saale islam didirikan kudidirikan tenggene agama ingkan bersih, niate pun kudu niat ingkang bersih. Sebab atuhuru nispul iman, sing jenenge tebersianiku sebagiane iman. pranila gusti Allah ngendikaaken innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin cinta kali menungso ingkang bertaubat dan Allah cinta karo menungso sing padha njaga kesuciane diri Baik kesuciane pikir kebersihane manah kebersiane jiwa apa maleh kebersihane rizki. mula dinten menika diajak ngaos diajak ngaji mergo ngatur ciwa dandani ati nek kepingin bersih sak uripe nganti tekan swargane Gusti Allah ya kudu seneng jaga kebersihane diri awit napa kanjen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam kok mboten maca selawat -so lha ya ngono kok pelit jenengan cek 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 ceplak Aman nggih. Kan jenengan Pak Camat nantang perkara. Ngandikane kepingaji kalih mumpuni sing dangu. Sampai jam 10 nengke ngose. Jam 5, klo ninggal jam kali langkung seperempat. Mandape jam gangsal. Berarti salat asare setengah 6. Ngoten. Leres niku Kiai? Piye mriki NU Kali Muhabbah dia salat asare setengah enam Yai? hehehehe <laughs> ah nun sewa sangat mbak vokalis <music> tengandak maun mereka soalnya ini malah justru meja ini kula pindah ini eh lo naik ngajin iki panci rodo rewel kula ngapunten sangat rodo rewelnya nopo mbak bangsa ini nyuruh bantuan ini meja ini diandah bagian ini ngapunten sangat ini loh lo perintah kali ini biang sepuh malah ini nje nje tengandak maun mbak napa tengandak Kota ngendak. Mriki. Ya Allah, bekas bocatilan. Ning aku ya jatilan sing, sing bahaya sing sebelah kintine. Engga mriki. Berarti makene kulo teng mriko jeneng hop hop ngono ya. Dados saniki rene rene kula jenengan. Je pun ampun minggah, ampun minggah makene njur rempalen bledos malih. Kok sing bahaya, Bu. Ngapun jenengan teng pinggir mawon. Kok sing tak mriki kita alais kurang apa aku harus sampean. Tak turuti kabeh sekalian nek alhamdulillah. Mugi-mugi sampai pun acara mboten wonten halangan satunggal pun menapa. Tak sambeta manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Eh uh, Pak pengatur sound system niki mergo suarane klo dasare pun ra Kau dibantu ben kulo nadane kuat dur, makanya ki pernah orang kuat dur ayo. <laughs> Salam ala Nabi Muhammad. Ramadhan. Perkop panggungnya bekas jatilan dati ngono kui model. <laughs> Niki yakin aja nih sampai jam kang sal santan. Es tuh Ibu kuat. Ngaji sampai jam kang sal santan kuat. Bapak es anggup. Bapak sanggup, sanggup ibu kuat. Aku rame lu Nye mudah-mudahan sampai pun acara buatan wonten ngalangan satu pun menapa leluhur, emak. Ano pak pengatur soal sistem, neki kok suara nekuloh kayak tebi banget, nampung ge. Saiz tuh nakok perasaan nekuloh, nampung ge. Dan kuloh berat banget mas, suara nekuloh dasarnya secara copi dibantu. Jangan ada echo di antara kita, ampun ngegem echo, copi. Ampun ngegem echo, ampun ngegem efek. Nah nah nah, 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 Niki nah, asli suara niku Mungkin nek mangke lagi sholawatan, ngagem uh, toa nginggil ndak masalah. Tapi nek kados niki matur e kula, genah banget niki. Saestu tenanan Bu. Nah, wis aja diutik mana? meneh. Saestu sound system apik, sound system sae. Ngopi-ngopi. Ngapal banget jenengan nawon Mas, muga-muga sound system tambah laris, Rezek ini murah berkah barokah. Amin Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Salawat mangke niki lirike Kanjeng Nabi lahir syiar jagade luar biasa sekabehane. Ternyata Kanjeng Nabi lahir Tinggalam alam dunya sinoso kagungan sifat kerasulan, kagungan sifat penabian kanje nabi kagungan sifat basyariyah nopo neku basyariyah bleger-bleger menungso ketika atis yo kepingin kemulan ketika panas yo kepingin kipasan nek ngelih yo kepingin dahar kepingin serawung ting masyarakat yo umum mekulon jendengan mula kenging nopo Justru kanjeng Nabi dipun wastani maksum bersih dari dosa. Kanjeng Nabi betul-betul kekasih Gusti Allah. Nanging ternyata kanjeng Nabi pun pernah dioperasi kali malaikat Jibril sampai empat kali. Operasinya tujuannya apa? Dulu ketika kanjeng Nabi Yusuf enam atau tujuh tahun. Lagi dolan bareng kali putranipun Halimatus Sa'diah ingkang menyusui Kanjeng Nabi, lagi jalan-jalan bermain, tiba-tiba Malaikat Jibril mandhap. Malaikat Jibril menika nemoni Kanjeng Nabi, njur Kanjeng Nabi ditidurkan di atas batu dan dengan keadaan Kanjeng Nabi diblek dadane, diblek cara mriki dinapa? sekedar kok disembelih sudah dioperasi dadane siapa nama bedel uh... bedel lek bedel niku apa nih gudel benten bedel kita di di boek ngono gue Oh, cara mereka di bedel. Oke, okay, oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Kita kan cilacap aku ditakoni karo bapakku mumpuni ngaji karo wong jambon itu kopo bedel mah. Bedel. Ternyata kan jenabi diturunke ditidurkan di atas batu nih di bedel karo malaikat jibril. pun ten mana yang nabi ...atine kanji nabi... ...niku disuce akan... ...tengkene banyu zamzam pak. -zam Kok kaino pos sampe mana... ...kanji nabi dibedel... ...sampe dicuci tengkene toyo zamzam -zam, ...ternyata dipun bersih... ...saking sifat-sifat ele... ...eba syariah menungso. Khawatirnya kanji nabi lahir... ...dari rahimnya manusia... ...geniku siti aminah... ...yo lahir saking duriah keturunanipun... ...Abdullah dari... bener-bener turunane menungso kuatire mbok ketetepan sifat-sifate sing boten saene menungso bayang ke jeng nabi mawon kekasih Gusti Allah Pak manae disuceni rumiyin supaya napa gampil antuke menerima wahyu saking ngarsane Gusti berarti kulon jenengan ya kudu gelem operasi siang niki siang niki kulon jenengan lagi operasi Nuceni ati saking sifat ciri kiri dengki pamer sambung gemedheku minter kementu semogiku mayu gumagah pelit bertitil bakhil kucren jelangkir kaya ubil kudanil. Ki kula matur ngono ya diracik Pak. Ya ngaji karo kiai, gurune nggih wonten kudu ditulis dhisik, dihapalke nembe disampeke karo jenengan, Kula pantes bayarane larang. <goyonan>, koyonan koyonan salawat ala Nabi Muhammad Pramila Kanjeng Nabi dioperasi manahe disucekno kalian malaikat Jibril atas ridhonipun Gusti Allah supaya bersih zahir batine diwastani maksum bersih soko dosa bersih soko dosa du? berarti kula panjenengan sedaya nek peringatan Maulidur Rasul mboten namung sekedar euforia rame-rame mung sekedar arep nonton jati karena mumpuni ning artine nderek Maulidur Rasul ya nderek sipate Kanjeng sipate Kanjeng ya Allah Bu aku wis perek ngene ya si dirasani karo jenengan Kemumpuni anu nganggo selendang apa piye sih? <tuk> Repot-repot ngaji ke ruang gunung, <tuk> Saya... <tuk> sampai putih-putihnya tenik ya dirasani karo jenengan. <tuk> tak jelas ke ya bu, wedok niku perhiasan sampai nginjing teng akhirat. Ketika wong wong sing podo alir ibadah, wong lanang entuk widodari, kita wong wedok niku entuk perhiasan. Nah, terus wong wedok niku sak met board, bentuk model kaya ngapa ya perhiasan. Pantesan kata, iu ini, kadang iu harus lendang ini kyo dirasani. Kadang-kadang aku Herman kalau si wong wedok nganti detail kyo di esi dirasani. Iku selendangnya piye sih ya? aku kan wis ngomong mau mergone iki ngajine tenggene bekas se jatilan dadi ana selendang teng gegere kula niki bu puas puas kiki wong loro iki kiki ya mutamutan sampe ngaji mangke domo sonten jam jam Kang tidak ada terjadi satu hal yang diinginkan nggih punika sing diinginkan hanya mboten manfaat masalah barokah Allahumma Allahumma <tuk> Pun saniki pun mboten penasaran niki sane selendang Ibu anu wis nempel teng mriki ngerusak konsentrasi wis aku tak pindah sebelah kene. Assalamualaikum. Bu. Bu. Niaté ngaji ngatur jiwa dandani ati. Kanjeng Nabi mawon ingkang maksum bersih manahé dioperasi ben bersih saking sifat-sifat sing boten sae. Pramila kita peringatan Maulid Rasul yo nderek Kanjeng Nabi nyambut gawe dalane sing sae, nyambut gawe hasile sing bersih. cara dahare, cara ngolai, yosing bersih. Contoh, biyen tanggene kitab Hilyatul Aulia niku pun dijelaske. Teng kitab Hilyatul Aulia niku no sahabat namanya sahabat Jabir, sahabat Jab, Jab. Aku ya karo direwangi. Ben gone ngaji nganti jam 5 sore. Sahabat Jab Jabir, sahabat so, Jabir menika ternyata piyayine imane kuatnya luar biasa sinoso ekonomine niku rada susah Pak anake cilik-cilik anake malah 3 setengah sing telu wis ning njaba sing setengah sing njero weteng Pak tapi ahli salat jamaah uskadane napa kemawon sing duta, ya salat jamaah Cepule sahabat Jabir dalam ini ku sebelahan perbatasan karo umai wong Yahudi lah wong Yahudi ini ku wong sugeh dua wit kurma lah wit kurma ini ku rendele luar biasa rendel kui Azan Asar, Anggap bidang ngetahkan Azan Nasar, Aza Nasar rumingge ini Kanti hikmat Salam Nabi Muhammad Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal ma muslimat rahimah kemualah. Alhamdulillah Kulau panjenengan sedoyo tesih kabaringan umur ngantos dumugi asar menikah Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah Langgah kita lega ingkang manfaat ah. Amin Allahumma Inna sholata kanas alal mu'mini kita Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya salatnya wajib ngajine wajib la nambe mulai ngaos ternyata pun azan asar nek niki cara sulamutaufik niku ana sing diwastani murtad khafi napa niku murtad khafi wong rusak imane separo gara-garane jalanke wajib dadi nyepelekke wajib contoh nuh sewune duwe utang posa ramadan Mantos dumugi mlebet Ramadan tahun ngarepe kok dereng disarutan kodok sing kala semanten niku diwastani murtad khafi jalan ke wajib tapi akan wajib la cara obat saking murtad khafi adalah nek kok ternyata bab puasa Ramadan fokus ndhisik nglakoni puasa Ramadan sing lagi dilakoni Jerman kesak bibare Ramadan usai nyarutang cepet-cepet sing puasa kala semanten jur mangke disarutan secara cepet jur dengan cara mengucap dua kali masyahadat jur kodok Ramadan sing taun ngarep eh taun kala wingi pramila niki kok lagi ngaos pun nazan ashar monggo Niki kula jenengan niat salat asar, teng sak jroning ati teng sak jroning manah niat salat asar. monggo sak sakniki Kenapa kok niatnya sholat asar saat menikah? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Pramila makin naik bibare pengawasan. Tugin dalam panjenan lunggu rumin. Setelah lunggu istirahat sekedap, langsung ambil wudhu. Melaksanakan sholat asar. Kersane, boten dinilai menyepelekan hal yang wajib. Ngatain gak bu? Ngatain gak pak? Mungkin-mungkin setoyot dusa-dusa ini pun kita setoyot dipun ampura dengan ya Allah. Allahumma. Amin Allahumma Mau tekan apa lagi Mbak Sopo ya Bu? Ora bedel Bedel wis ngerti aku Oh uh, sahabat Jabir nang ngonong rewangi aku Tadi ngajeni sampai jam 5 sore tenanan Salat asari setengah 6 <laughs> Ternyata sahabat Jabir Dalam ini ku perbatasan Alias Tempetan karo dalamnya wong Yahudi lah wong Yahudi niku wong suke, saking suge dua wit kurma lah wit kurma ini ku eh, rendel rendel kui uh, buahnya lebat cara mereka buahnya lebat ya apa? Alang? Dadi Dadi Ah berarti nek aku bojo umpama mbo ya umpama tapi ya jelas bojo aku. Jelas rabi tenanan. Eh mbok jere sapa dadi tanggane njenengan? Amining sing tenanan to, <laughs> Bu? Aku rabi tenanan. Anake kloro rolas, berarti aku diwastani oleh bojo dadi ngono. Dadi kose buah rendel, coro cilacap buah lebat ki rendel, coro cilacap. Nata meriki buah lebat dadi. Uh, berarti nek anakku 11, berarti kan omong boleh bojo dadi ngono. <laughs> dadi, oke. Wong Yahudi kui mau sing daleme perbatasan karo sahabat Jabir kagungan wit kurma, wit kurmane iki dadi tenan Bu. Saking dadine, buah kurmane niku ternyata sampe ngloncok tenggone tanahe Jabir. Sampai-sampai nek wayah subuh mesti niku wit kurmane buahé do tiba teng gene daleme sahabat Jabir. Ula kenging napa nek Jabir lebar salat jamaah subuh, lebar zikirnya usai selesai, ora lungguh kaya kanca-kanca sing liyane, justru sahabat Jabir langsung kon turun teng dalem kanthi mlayu banter. Kanggo napa? Kanggo ngumuti buah-buah kurma ingkang dawah, njur dilebetaken teng wadah kangge diparingaken karo tanggane nggih kuwi wong Yahudi. karena prinsip Jabir menika padha-padha dhewe wong ora duwe ning gak kersa mangan barang sing syubhat bayangke sing haram mon gak kersa sing syubhat mon gak purun apa meneh barang-barang sing dudu milike menurut Jabir buah sinosa tiba teng gene tanehi piyambake tapi wite wite kagungane wong Yahudi ya iku duweke wong Yahudi Niku tiap dinten rutinitasnya Jabir nek waya subuh menguti buah kurma sehingga ternyata Sayyidina Abu Bakar satu ketika protes protes kali sahabat Jabir Mbok yao kinek lebar zikir langsung pelencing Bali ngobrol disik lah musyawarah kangge kemakmuran dan kemaslahatane wong Islam gara-gara ditegur ngaten tenanan manut Akhirnya lebar sholat subuh, lebar zikir nggak langsung kondur. Lungguan rumin kali sahabat tingkang lintu. Eh ternyata goro-goro lenggan kali sahabat. Ah sahabat Jabir niki kondure rodo terlambat. Rada kesiangan. Bareng tekan ngomah kaget. Jebule anak Ewis podo tangi turu malah lagi mangani buah kurma dua ewang Yahudi sebelah tetangga. Akhirnya sahabat Jabri Mlayu, sahabat Jabir langsung nyeneni anake, jebule anak elek mangan kurma nembe tekan telak, Bu. Merga wis dipangan mlebu telak, akhire teng sahabat Jabir kuwi kurma teng telak diodek Bu. Bareng diotheken dimutahno, bareng dimutahno bocah e do nangis, Pak. mong mangan pundutan anu kurma sing do tiba ya kok aku mawidi seneni sampe kurnawisting telak mau ya dicuthik ngono ki apa salahku wong aku pengin nyicip mangan buah kurma waya tiba tenggene terase dhewe pak ngendikane anak ingatan apa jawabane sahabat Jabir demi Allah aku dina sumpah mbok nganti tekan patine aku lek dadi wong tua aku ra bakal rido Aku ora bakalan ikhlas nek anakku sampai ana barang subhat, barang remang-remang teng sak jroning weteng. Jangankan barang sing haram, barang subhat mawon aja sampai mlebu maring wetenge anakku. Ngono sampahe Jabir dilalah Sayyidina Abu Bakar liwat. Meriksani kejadian ngaken, Sayyidina Abu Bakar terus mikir, Jebule sobat jabir, Pada-pada wang melarat, Nanging imane kuat, Akhirnya Sayyidina Abu Bakar langsung tindak, Maring daleme wong Yahudi, Kui mahu kantin ngendikan, Ya wong Yahudi, Nyewon pangapunten, Maring meriksani anak kejadian, Langklon pun ngecek jebule, Wit kurmanin jendengan, Kui samping ngloncok tenggione tanai jabir, berarti hukume sing tiba nenggone tanahe jabir padha-poha witte kagungane sampeyan tapi tetep, kue sing tanah Jabir ya ana hake Jabir dadi yamo sewu iku kurmane ya diparingae separo lah karo si Jabir apa jawabbe wong Yahudi ngomong na enak Abu Bakar Abu Bakar dikiranya aku king rawati kurma kira dadak ana lemeni. Ngelemeni aku. Basa mereka ngelemeni tau Wis apal aku. Dalam ngalemoni leres nek teng Cilacap ngelemoni, nek teng mriki kan ngelemeni. Nggih tau Wis tak apalke Bu persiapan. <tuh -tuh. <tuh -tuh. <tuh -tuh. Ngelemeni. Sing nyirami yo aku, sing nandur yo aku, sing rawat aku kok ana tibane kurma kok jabir mung kari nampani. <laughs> yo mbayar kok. Ana oh no, ngendikane wong Yahudi. Oh. Dadi jebul aku konduku yo iya, pengin nyicipi yo tuku. Aja mung trimo nampa. <laughs> aja mung trimo nitor, aja mung nrimo mungut. ngono ngendikane wong Yahudi akhire sahabat Abu Bakar ngendika oke okay. tak tuku wit kurmamu nek tak tuku wit kurmamu arep tak paringke karo sahabat Jabir ben iso maslahat kabeh apa wong Yahudi ngene jawab oke okay. nek ngono kuwi carane tuku kurmaku tak we ngerti aku lek nandur niki kualitasnya lebih dari yang lain Sampai-sampai, wit kurma aku kowe dadi Bener aku bosan bulu ya, makasih. <laughs> Tanduran aku kurmane ya dadi dados niki kualitase gene kurmane niki kualitas super. Nek arep karo wit kurmaku iki harganya 10 kali lipat ketimbang sing liyane. Ngono. Jawabi malih. Oke okay lah kalau begitu. Tak balik ngomah Are tak kumpulke duwite, sesuk isuk lebar subuh tak tuku wit kurmamu, tak paringaken karo sahabat Jabir. Seneng banget, Bu. Wong Yahudine kuwi adol kurma kok regane 10 kali lipat langsung laporan karo Si Weda. Eh, anu ketularan jatilane. Mak, mak, esuk pagi Sayyidina Abu Bakar kuwi arep tuku kurmane dhewe. dol hargae 10 kali lipat uh pinter Ten Bapak eledol ya iya aku kok dilawan pas ngajegaken subuh ternyata ku wong Yahudi un badde nuweni kaliwit kurma sing bade disadeadik ternyata pas saya subuh ditwei wong Yahudi ku kaget bukan main jebu lewit kurmane menghilang Bu orang- ono Sampai gak ono bekasnya lebar dipotong, gak ono bekas sama sekali tunggak, Eyora ono, jebule ternyata bareng ditelusuri, Wit kurmane bukan hilang, tapi pindah tempat, Teng tanai sahabat jabir. Kucerita ngono tok merinding ulo buk, Jebule wit kurmane pindah wak, Dengan pindahnya menikot, ternyata Allah ngutus malaikatnya untuk pindah wit kurmane supaya pindah tenggene tanah sahabat Jabir. Mula saking pun menika yang pertama dari berkaeh wong Joko bersih daharan niku uripe dipun paringi berkah lan kelancaran rizki alhamdulillah alhamdulillah mula nek cerita masalah wit kurma ingkang kan di jelas ketang kitab Heliatul Aulia niki berarti muncul ono hukum fakie hukum fakinya bagaimana non sewu nek kita nikin derek madhabnya Imam Syafi'i Imam Syafi'i niku merujuk kepada Imam Rafi'i dan Imam Nawawi Imam Rafi'i terkenal karena memang kenceng dan lempengnya menawi menyekel masalah hukum tapi nih Imam Nawawi niku lebih ke fleksibel, mengikuti dengan keadaan lang situasi engkang kan terjadi tenggene permasalahan. Contoh ngeten, kita nderek madhabnya Imam Syafi'i nih delok kasusnya sahabat Jabir. Kulo gadah wit pelem. Halo, assalamualaikum. Sebelah kiri mereka masih sadar. Alhamdulillah, keduman senek napa badan? Orang keduman. Mula mangkate sing gasik. Oh, tetap tetep ra keduman senek. Ya moga-moga rezekine sing baroka. Yang ngapunten menawi panitia kali Pak Kepala Desa nanti ndamel senek atau 7250 setengah. Ya mesake lurae kudu data adol bengkok, Bu. <tuh> Maaf ya Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi Pak Lurah? Sebelah Pak Camat. Menawi kali Pak Camat, Pak Panca, kalau ini pun sering kepanggih. Kita kan shohib ya Pak Camat ya? Alhamdulillah ini Anak gula Pak Camat Pak Lurah Ingkang Menika Dalam-dalam Das Pundi Calon warga Mbulu Dalam-dalam Pundi Rahasia Sek <Susuk> <Suk> sek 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 se. niki kan <Suk> Wah, lampun kada fans <Suk> niki to mriki. Sinten Engkang dados calone kula sing pasti sakniki lagi tirakat ngono aku. Ya ya arep uli wong wedo ayu ngene iki <laughs> <laughs> kok ya Goyonan goyonan nung sewu. Sinten kemawon sesuk sing dadi bojone kula-kula sun saged mbimbing kula donya akhirate. Oh, no. Ana. <laughs> iki eh, pun dhewe mangene. Pak <laughs> Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah sing nganggo sarung. Iki okay. oh makene iki lho rada bareng semrawut wonten Pak Lura sarungan kula salah alamat. iki lurah apa pengantin sunat? <tuh> Ngapunten Pak Lura berarti Pak Lurah niki santri, alhamdulillah. Pak Lurah yo nyiapake senek nganti 7250 yo melas, Bu. Data kadol pengkok barang. Pak Lura sudah berapa periode? Oh, nembe setunggal. Pantesan jeble belum balik modal, Bu. <tuh> <tuh> ya muka-muka berkaka pemimpinan ini pun Allahumma. Saya si, kalau tak balik, mikulah kita meriku kula <tuh> Assalamualaikum. Kula gadah pohon. Pohonnya pohon pelem. Niki kersane hukum fikih niku tersampaikan Bapak Ibu. Dados kita niki derek madhabnya Imam Syafi'i. Lah Imam Syafi'i menika sak nginggile ana Imam Rafi'i lan Imam Nawawi. Nek Imam Rafi'i niku terkenal kenceng masalah bab hukum. Tapi menawi Imam Nawawi niku rada fleksibel. Keduanya niku diagem kabeh teng madhabnya Imam Syafi'i. Lah, kasusnya sahabat Jabir tengene kitab Hilyatul Auliya niku saged dijelaskan secara fikih. Contoh ngiten, kula mumpuni gadah wit pelem. Dijawab nggih ngono, Bu. Den rada nyambung, ulang-ulang-ulang. Aku nduwe wit pelem. Oyote tenggene tanai kula Wite ke gadane kula Lah tapi saking ndadine wae Pelemen iku sampe ngeloncok tenggene Eh saya cek liat <laughs> mereka Saking dadine wit peleme Menikut ternyata sampe ngeloncok tenggene tanai sampean bu Lah ternyata Pelemen gen gadane kula Loncok teng tanah jenengan tiba tanggene tanen jenengan lah nek nikin derek madhabnya Imam Syafi'i nek kita merajuk kepada uh, madhabnya Imam Syafi'i ingkang derek Imam Rafi'i berarti buah pelem gadane kulo sing tiba tang tanen jenengan adalah tetap hak milik saya nek didahar tang jenengan haram Tikum madhabnya Imam Syafi'i, cuma memang merujuk kepada Imam Rafi ingkang rodo, rodo kenceng. Kenapa kok Imam Rafi sampai ngendika begitu? Walaupun niku dawah teng tanah jenengan, dua walaupun halal di teng jenengan, non sewu, tetep hukume daharan niku kan sing halalan toyiban. Lah halalan toyiban niku, walaupun halal teng tanah jenengan tiba, di teng jenengan, tapi kan gak toyib, gak pati saya, Kenapa enggak pati saya? Karena tanpa sepengetahuane kula. Mulane Imam Rafi'i uh, memberikan hukum bahwa ingkang tiba tentane in jenengan, ya memang halal. Cuma nek didahar niku kurang thayyib. Kenapa kurang thayyib? Karena niku duweke kula. Teng wite gene kula. Lah tapi nek ne, Imam Syafi'i ingkang merujuk kepada Imam Nawawi, wite gadane kula. Dijawab mengke to. Witek katane kula. Lah ngloncok tanggene tanah jenengan. Lah jebule peleme dawet teng tanah jenengan. Lah makan nek Imam Nawawi, walaupun witek ngene katane kula, tapi peleme dawah teng teras jenengan halal dan boleh dimakan teng jenengan tanpa izin kalih kula. Nah, niku tetap halal derek madhab Imam Syafi'i hukumnya pelem tiba termasuk ngingu-ingon-ingon kalau gak ada ayam ini ben genah fakie. ayam menggen kula ngendok tanggone pekarangan yang sampean ini jenengan kantun milih harap sing kenceng apa sing fleksibel Nek sing kenceng derek merujuk kepada Imam Rafi'i berarti walaupun ayame kula ngendok tang tanahe sampean tetep endoke yondok kudu tundokmu ndokku kudu tundokmu, pak isya aku dati ngendok. Sik, sik, tak ulang. Kula gada yang, dicap ngek ngono. Kula gada yang, ayah mekuloh ngendok tanggungi pekarangan yang sampean. Maka nek derek madhab Imam Syafi'i kang merujuk tanggene Imam Rafi'i... ...tetep podo-podo ngendok teng pekarangan yang jenengan. Ndokit ndokku kudu tundokmu. Ah, oh, niku tetep ndhoke ndhok ayam kula. Dudu ndhoke sampean. Niki. Mm, <laughs> niku nek kenceng, kenceng derek Imam Rafi'i termadhhab Imam Syafi'i. Lan jenengan arep milik kenceng apa sing fleksibel? Ah sing fleksibel berarti Imam Nawawi. Ayam e ayame gadane kula. Ngenduk teng pekarangane sampean, berarti ndhoku ya ndhokmu. enak ta enak berarti endoku ya endokmu contoh ayame kula ngendok 10 butir berarti 5 gadane kula dan sing 5 malih sah halal kangge didateng njenengan niku ngaten berarti jeral milih sing kenceng apa sing fleksibel sing fleksibel ya kudu tanggung jawab gantian saniki ayameng gen kula nelek ngising teng terasi sampeyan Ayo, arep sing kenceng apa sing fleksibel? Lah ora isa ngene iki, wah cile. <laughs> iki sak penake sampean. Sak penake dhewe, kuwi sono kok. Lah kan kudu fleksibel. Nek nderek Imam Rofi'i, teng madhab Imam Syafi'i, berarti niku sing nelek teng ngene, nuun sewu. Ayame sing nelek teng ngene terase sampean sing bersih wajib kulong. Karena kalau sing ada ayam sih bu, niku ngaten wajib niku kulo sing kudu bersih. Karena kulau wis kenceng derek madhabnya Imam Syafi'i, hingga merujuk kepada Imam Rafi'i. Tapi nek jenengan milih sing fleksibel, berarti telekku ya telekmu. Oh jogelnya memang undok-undokmu. tekon kudu adil, telekku ya telekmu. Berarti separo non sewu teras ingkang kotor dibersih teng tanggulok. Lan separo nama ya dibersih karo sing duwe teras. Neku ngata niku. Lan niki seindah itu pak tiang joko bab peki. Mula peki niku bab milmu sing indahnya luar biasa. Setiap perkara ting dunya niki, niku dihukumi peki. ya enak nge teniki modele. Ngeketo? Maka berkait wong Joko bersihnya diri, bersihnya pikir, bersihnya hati, sampai bersihnya rizki. Niku gampang dipun rizki ingkang barokah, ingkang murah, ingkang lancar Allahumma. Amin Allahumma. Buatan percaya jenengan karo wong sing ison Joko kebersihan rezeki, niki ono bukti nyoto. Biyen bapaknya Imam Syafi'i Niku pernah dadi Joko Bujang Lagi jalan-jalan teng pinggir kali Tertiba lagi ngeleh ngelih kuih boso Inggrisnya kencot bu Oke okay. Ngeleh kuih boso Inggrisnya kencot kan? Kan? Kencot Laper Bapak Imam Syafi'i pas lagi Joko Bujang Lagi tindakan teng gene pinggir kali jebule pas lagi lapar laper tertiba meriksani ono jambu tenggene kali niku keli tenggene kali ku keli iya lek ngomong hanyut hanyut lagi jalan jalan teng, -teng kali ternyata meriksani ono jambu hanyut cara merikikan kan keli ge ono jambu keli lah ternyata mergo lagi ngeleh wis pikir panjang ya wislah, iki jambu tak pungut ning kula ngucap bismillah muka-muka iki ya rezeki saking ngarsane Gusti Allah merga kula niki gara-gara ngelih njur dipun paringi jambu karo Gusti Allah bareng didahar dahare jambu dereng selesai ternyata de'e niku rasane enak ora enake piye ih aku kok ya mawi mangan jambu kok anu keli iki jambu duwe e mesti ini kan yono sing dueni mesti ini kan yono sing nandur akhirnya inisiatif bapak imam syafi'i menikpau jur madosi tenggene daerah sekitar ingkang onowi jambu ternyata tenanan ono kebon jambu kadah jambu niku teng ho ten kebun berhektar-hektar saking katai menikot jambu berhektar-hektar jebule ono sing dueni sing duweni ternyata jebule Pak Kaji dipuntangleti nuwun sewu Pak Kaji sawek panen jambu napa nggih niki lagi panen jambu dos pundi ya Allah Pak Kaji kula nyun pangapunten sangat kula makene iki tenggene hilir mriko krasa ngelih la tiba-tiba ana jambu hanyu jambu keli tamila kula pundut jur kula mam jebulane niki jambu Kadosi gadahan lan kagungane jenengan, Nggih, niki jambune kula dawah teng kali, mungkin kelih njur jenengan dari ki jambu. Nggih, Pak Kaji, saestu kula nyuwun pangapunten Lomboten mboten pirsa menawi jambu niki kagungane jenengan, Lah sak niki halale, kersane kula niki ingkang jambu mlebet teng padaran, njur dados halale ngendikane Bapak Imam Syafi'i menika wau. Apa ternyata jawabane Pak Kaji sing kagungan kebon jambu? Yo, ora bisa ngono. Aku yolek nandur niki butuh usaha, ono modale barang. Dadi nek jenengan kepingin halal, rene kerja karo aku nyambut gawe ngabdi telung tahun nanging gak tak bayari. Kerja telung tahun tanpa bayar tanpa bayaran. Sin akhire kuat teguh imane Bapak Imam Syafi'i menika ternyata ngendikan nggih sampun menawi pancen ingkang dadosaken halal ingkang pun terlanjur mlebet teng padaranipun kula kula kedah kerja tanpa bayaran tigang tahun, kula nggih ikhlas tenanan kui, nyambut gawe kerja telung tahun, mung diparingi maem mung diparingi daharan dipunparingi paringi rasukan nanging ora Ora bayar, ora bayaran telung tahun, bayangkan guys. Sing akhire pas sampun telas kontraknya 3 tahun tanpa bayaran, bapake Imam Syafi'i injur tanglet karo Pak Kaji. Pak Kaji Niki pun tigang tahun kerja tenggene dalam menjenengan boten dibayar ngnge kula ikhlas amargi klo sawek nyewun halalipun panjenengan gara-gara jambu singpun kadung mlebet teng wetenge kula sinasa sudah saya keluarkan zaman biyen tapi kan wis pernah mlebeteng wetege kula dados ibarat wong udhu Halo jenengan pis wujud boten wujudnikung rokok Ibarat wong rokok kulité jelengan keslumun. Salam. Selamat. Pripun niki Pak Camat, pun sah napa dereng niki? Sale basa cilacap niku keslumun. Taram mriki napa? Selamat. Gara apa pola kita karo tapal ta ke bahasa pak keselomut, taro <tuh> cilacap keselumud. Soalnya wong cilacap niku seneng banget ngangge kol kolaku bro Keselumud. Mereka keselomut. Oke oke. Wong ibaratnya iki jambu wis tak pangan telung tahun kapengker kan yo mesti pun kulo keluarkan. Ning ibarat Pomangan ku iki kaya keslomot. Raka, raka cara mriki? Udut. Ibarat kulit keslomot udut. Jalan. Udut. Udut. Oh, Sanes udut. Udut ibarat kulit keselamot udut. mana isara do pantes lah keselamo udut. mestine kan yono bekase kan ngono tau. tiang dahar ngaten bu halal haram deh mas Bunti ada surat cinta ya Allah kasih Aku nek ngaji teng temanggo no surat-surat ngene -surat iki deg-degan aku rasanya Siap, siap, siap. Dalam lomar. Aja marake <laughs> mara wajahku pucet lho, Bu. Pak camat Bulu nek kepanggi kali kula niku pirsa kula niku singane podium. Aja ndadekke aku grogi. <laughs> maran. Sik aku tak pindah mriku. Mriki tekan kene sadho banget nganti tekan lamaran soalih. Ah, oh, jebulene iki wonten e, pengumuman dari panitia tapi mangke nggih, tak ngrampungke bab critane. Mangke niki keslumuk eh keslamat. Wong mangan kuwi kaya keslamat kudot. Walaupun entah nika ana gesan utawa mboten, mestine keslamat kan ana bekas e. Nggih Bu? Tiang dahar ngaten niku. entah disengaja ataupun tidak disengaja. Contoh, jenengan ki nggak nggak ngerti, nggak pirso, nggak pirso ternyata niku non sewu dagingnya daging babi non sewu. Pamon niki asal dahar mawon kan tanpa kesengajaan yang jenengan. Lah tapi wong mangan ki koyo keselomo disengaja atau tidaknya niku no bekas teng padaran, ono bekasih teng lambung. Ram Niki sing dadosaken ba eh, Imam Syafi'i begitu kuat pokoke eh, Niki kula wis telung tahun walaupun Antukedar jambu kolo semanteng ning tetep kula nyun halali pun dan kula pun tigang tahun kerja kalin jenengan tanpa bayaran Rammila kula nyun izin panjenengan nyun ikhlas lan halale berarti pun dihalalake sing teng jera weteng apa jawannya Bapak sing Pak Haji sing duwe tanah, ya ngapurane niki kula kok dereng rasa ikhlas. Wis kerja 3 taun sinasa durung ana bayaran, ning jenengan ku ya kudu ganti rugi. Loh ganti rugi kanti nopo, Pak Haji, Wong aku wis kerja 3 taun gak bayaran, sampean kudu mbojo karo anak wedo. Bapak Imam Safijat, anger bab mbojo gampang. Tapi jawabane Pak Kaji iya nikah kuwi gampang tapi sing susah ki ngrumati. Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Mula takke ngerti. Tolong, iki denda terakhir sampean bentak halal kelek mangan jambune nggonku. Sampean bojo karo anakku wedok, tapi anakku wedok tak we ngerti karo sampean. Anakku wedok wong buta, matane rasa sampe mriksani. Lumpuh sekune ora iso mlaku dan anakku edok tuli budheg ora iso ngrungu. Akhire Imam Syafi'i ngendikan, "Sit, aku tak mikir." Bojo sih memang gampang. Tapi yang bojoku ora wong budheg. Apa yo iya tenanan iki aku? yang bojoku si bojo tapi lumpuh ora iso mlaku. Kose oh, si lek gaweke wedang kopi sapa? Budhek lumpuh tuli. Eh ya budhek ya lumpuh tuli. Memang <guruh> cinta begitu kadang dadi buta. <guruh> ya buta ora iso mriksani. Lho piye aku masa depanku? Tapi wis kadung mlebu wetengku, ya piye meleh atas nama kangge menghalalkan opo sing masuk tenggene padarane kula nggih Pak Kaji tak nikah putri jenengan yo silakan nikah karo anak wedok ning ora sanggawa mahar maharnya adalah Di mahrul jambu sing dipangan telung tahun kepengker niku mare Pak Kaji yo yo wis Pak rabi su temenan rabi nge rabi nge Bapak E Imam Syafi ini <tik> tenanan ngesu -so kenjo rabi pas ijab kobul akid nikah ternyata ya memang putri pak kaci nggak medal pikirane bapak ya e, imam syafi anu budek apa ya jadi ngono. kok <tik> goro goro tuli buta raisa metu esara pola tas golek ridone gusti allah menghalalkan apa sing wis melepuning wetang bareng icap kopul akit nega dek pas malam pertama terjadilah bu nek <silence> ngene nah, kita repot ngesone ngaji kecamatan buru aku nge <silence> untung aku wong ora sik sik ngene tak jelas ke ya bu ya tak parani malah sampe ning loh. pas malam pertama dek kejadian Bapak Imam Syafi'i kaget bukan main. Memang langsung lebu ya ora usah ketok pintu kamar wong budek. Ngono kan? Ora usah mawi dadak mateni lampu. Wong anu buta kan? Lah ternyata pas melepet kamar wong nganom pun halal, dibuka lawange kamar jebule putrine Pak Kaji ayune luar biasa, enggak budek, enggak tuli, enggak lumpuh. Sempurna. Mantep apa mantep? Langsunglah malam pertama dadi. Saking dadine lahire Bapak Imam Syafi'i njur takon karo Pak Kaji bapake Cawe duk Pak Kaji ngepangapunten kula niki sakjane ya mau nek kecewa tapi ya njur seneng merga Allah taala pau dalu dadi wae. Ning sing kula tangletaken kok jenengan ngepring kula Pak Kaji ngepring piye jare putrine jenengan buta, tuli, njur lumpuh. jebul ayu sempurna enggak budek enggak tuli enggak buta ya enggak lumpuh niku pripun maksud e dengan ngene anakku wedok pancen buta buta mergem netrane enggak pernah meriksani barang-barang ingkang boten saya yang kedua anak saya memang tuli karena talingane enggak pernah kanggo mirengaken barang-barang ingkang boten saya dan anak saya memang lumpuh mergo sukune Gak pernah kanggo mlakuninggonne barang kang haram mulakula sak jane pancen sengaja ngelik no ngendang no jambuning kali soalen apa kangge ngetes sopo wong lanang sing pantes dadi calon bojo anakku yo ku kue pergo sampeyan awak mau wis tak cek nengyong tulus se tenanan golek kang bersih paling pas kok kang kanggo anakku dok mono bu Berarti orang Jogos Suci yang bersedah haram makmur, betul? Makmur, berkah, betul? Berkah sinoso sitik nanging nikmatin niku sing luar biasa. Kurami lo kalau dititipi beseng, Neki surat cinta dari Panitia. amargi amanah nge, wajib kalau sampai. Akan begini amanahnya sih, angel temen, udana sing rewangi, In, Informasi mumpuni, ya benar kaya serat cinta nih nge. mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk kok meteni kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh warga dusun Jambon Teso gak gandurejo laris dan semuanya adalah kontribusi dari warga masyarakat sang dusun Jambon alhamdulillah kabar buruknya untuk ikut Me, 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 merewangi, merewangi Bosa planet ngendik wi merewangi Untuk ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Mu'min Masjid al mukmin sebelah pundi masjidnya Perikau, perikau ni luar Kidul kulon Kidul, Kidul sebelah pundi Dah, gelem ngacung nih dadi aku ra bingung Ibu ingin tak tahu masjidnya sebelah pun di Jabin mau ngene kita. <guluh> ngaji kis kayo karo tangga nih Dewi. Anu masjidnya sebelah pun di Jabin mau kita. Untung aku ngerti bahasa isyarah, nek ngene berarti nengkono. kono. <tuh> Oke, okay. untuk ikut merewangi pembangunan Masjid Al Mukmin, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. tulisannya kados niku cuma kebablasan gore moco terus ngapunten jenengan rawu temeriki silaturahim yang kedua kagem mausan kaping tiga ini pun badai dipun ajak, acak buatan disuwuni nih diajak untuk bersodako sarang kira-kira menawi diajak sodako sarang ikhlas buatan kami enggak meminta karena tanggene kitab sirul asror kitabnya syabdul qadir al-jailani meminta-minta hanya untuk makan makruh hukumnya tapi sotako sing paling saya niku sotako gak nyambung pewong. Jenan duit tonggo lansia jompo, Tung Afar, esok kerja merga pun sepuh. Jenan sodako sembako seminggu niku sotako sing paling saya karena gak nyambung muri pewong. Tapi sing meminta-mintanya untuk makan makruh hukume. Ramilo kami tidak tidak meminta, tapi kami ngajak. Nek ngajak sotako berarti kulo juga ikut sotako toh bu. Langge, maket dimulai dulu sotakonya dari saya. Niko singtang wengking, uh, jilpa hitam, bajunya pink, asistenik uloh. Berarti kota Kinvake nikim pun siap, Pak Panitia? Pun siap kota Kinvake? Oh, dereng. Niki anu ditarik senikil pun tahun depan. Oh, tahun depan. Jadi nikim menginformasi kemawan. Ngaten? Terus punti. Oh, terus punti nikim Pak Panitia. Sama niko. Oh, berarti pun nonton siap kota Kinvake? Jadi monggo monggo kota kinfaknya akan dimulai dari saya terlebih dahulu ibu ibu mangke lek maringi sodakwan iku mas tato ngukur kemampuan kirane wong suge lek maringi ya umume wong suge lo ge, kal gelangi selengan tingko kabe Al sekeong dawane tekan wudel ya gombangun masjid mau ngawerong ewu Kan isin karo wudele Mas Tato itu ngukur kemampuan Umumnya wong suke ya maring umumnya wong suke, Sing orang duwe maaf Orang usah memaksakan kehendak ngaten ke Monggo dimulai dulu dari saya Ngapun bak mbak vokalis Ini kok jilbab ireng Jilbab cemeng baju ping asistennya kula Podoh-podoh asistennya kula si nyemplung ke duit Tapi kan duitnya duitnya nyong Ya kan mbak jeneng asal paham tak kayak ibir so Monggo ibu-ibu persiapan Rogo sak dompet Sing orang gak dompet utang desek karo sebelah eh ketemu sarutangi, Bapak-bapak mau gak rogo sak pak Eh bapak eh sarungan rak kan ya Monggo saroko monggo Kotak infaknya muter Sinambi mocok Solawat Sesarangan grup kosida kita Semoga so, Sallu halal nabi muhammad <tuh> Mas operator sound system tapi niki suaranya ditinggikan rin karena bade mau salawat reminyon bantuan Sallu ala Nabi Muhammad Ya Rasulullah Ya Ya Nabi Ya Nabi Laka syafa'an Wahadza matlabi Ya Nabi Ya Rasulullah لك شفاعة وهذا من طلبي يا نبي يا رسول الله kontak Kotak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling. Dalam? Oke, okay, mangke, okay. niki waktu lain pun sonten mbak. Jaluk request barang, oke, okay. matur mbak non sangat. Oh, wonten sing maringi satu, wonten sing maringi seket, wonten sing maringi ka. Oh, nambe panen bako. Nambe mangan soto, eh, mangan soto. Nambe panen soto. Napa bedane soto karo soto? nek sing soto niku mbako soto berarti teng dianu teng nadane soto niku sing didahar oh soto niku mbako nek soto sing teng mangko Bok sesuk di dikongkon karo maro sepuh. <laughs> Bok salah paham. Antara soto karo sutu. Nek soto niku sing didahar. Nek soto sing go lenting. Ya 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 ya. Matur informasinya ya, Bu ya. Ya wis meniki kanggo sangune kula. Dadi Monggo kotak infake tetep muter, somba sodako eh, tadi sembako. <laughs> sodako eh tetep muter, sesuai kantingan dikannya Allah, in ah santum, ah santum liang fusikum. Wong nandur saya, mesti bakal panen ingkang saya. Pramilo dintan maneko kanggeng bangun masjid, uh, sit, masjid, apa mau? Masjid al Mukminin, jenengan sodako arupi arto. Mangke gusti Allah lek ting jenengan Bukan mesti berupa arto, tapi sakit berupa badannya sehat. Sehatnya walau afia, puta putih soleh soleka, keluarganya pada semangat sholat, semangat moco Qur'an, gak ketinggalan zikire, be semangat doa ibadah, keluarganya guyup rukun, usahanya lancar, ini aku gantos saking jalan sodako arupi arto, gak nolak bala narik rizki, rizki ngambut manfaat Barokah kalau Huma. Monggo kotak fakih pun tetap berjalan, ganti sesuai janjinipun Allah. Masalul lazi na yung fiqhu na amwalahum fi sabi lillah. Kamasali habbatin ambat tajabu asa nabila fi kulli thumbu latimi atuhabbah. Tiang nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya satus. Satus pink bitu, sama dengan pitung ngatus tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu lima yasha Allah akan nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab reman soda oh Allahumma amin Allahumma Ramilah non sewa sangat Niki karena grup kosidanya luar biasa punya effortnya dan grup kosida menikah Masya Allah derek senang Oke disawer dulu niki Mbak ke grup kosida grup kosida apa nih kak Asma nih Samudra Hindia alhamdulillah, nangge sami sami ke antuk yang kan pinter orang saya repot repot tapi ditampani ngabuntan yai non saya bu dalam seneng nyawer santri eh santri nge ya santri tapi rodot tua sidi ngata nengko Senang nyawer santri karena santri niku belajar dalam ke solawat. Alhamdulillah Dinten menika sesarengan warga masyarakat Jambon kalian direncangi Pak Camat pun setengah papat. Dalem. Cak jamane eh? ya sing manusiawi, Bu. Kula wau minggat jam kalih langkung sedosa menit soale. lan iki pun jam setengah sekawan lewat. Kula memang pun pinten-pinten dinten dereng wangsul teng griya. Dados nek ana Bang Toyib ya iki Mak Toyib. Sale panci mumpun ngene koper niku sampe klo mbeto koper eh, nek mbeto koper berarti sampe 3 4 hari ndak pulang ke rumah. Lah wae klo niku saking pekalongan. Saking pekalongan nanging klo ditelpon kali mae kula ya mumpuni apa ya ora kangen karo ngomah ngono. Ya wayahe bali, wayahe muleh. Mae kepengin ngeloni kowe. Lah nek seorang ibu dawuh, aku kula mumpun boten bantah niku. Nek maek kula dawuh apa mali sakjane maek kula alhamdulillah ya. nem, 53 tahun, Bu. Cuma panjenengan maek kula kabare ujian sawegadhah penyakit komplikasi. Dados ya jantung ya paru-paru ya sampai gadah stroke darah tinggi sampai ginjale kalau wingi nembe mon kena. Sing akhire maek kula niku antuke mriksani mhon sebelah ampun radi mboten patos setha. So, Sehingga anak-anak maik pun dawuh ngatan iku nge, ngebutin sakit nolak. Walaupun kalau kedaih istirahatnya ya mesti kurang sangat. Kula. Atau selalu dahulu duking kira subuh, mangkat meleh wau pagi, pengajian rumin mengakini kita wana sopoh. Saking wana sopoh, caket terminal wana langsung pindah mereka. Saking mereka kalau tesi tengkendal. Saking kendal, ngenjangnya pagi, tesi wonten daerah, batur, tang batur, tang dieng tiap dinten ngatan niku, sehingga kula matur kali panitia, pak panitia tolong kula antu minggah gasik ke mawon, ngatan kula saking gasik ke kula setengah dua niku pun dugi teng e, ngesti luyo, bu tang ngestiwa luyo, tapi ngini kuau panitia pamer kenal pot, disi mubeng isep rapat, diam serapa pola, sing penting caca podo seneng kabeh, kan ngaten ke ibu Langgen iki namanya Pak Yai pun saged ngrangkul sinosa so sing preman-preman mangkene metu kabeh premane kene. Wono sing rambuté abang kaya kena wereng ya ana. Sing nganti-ngantingane mung kuping separo to ya Sampai sing awehi kebak tato ya memang kene iki melu gerung ke motor. Kenal pote bocor pisan. Sing penting ya seneng saking senenge memperingati Maulid Nabi, seneng karo Kanjeng Nek senang karo kanjina bimugumugun dunyo akhirat disyafang amin Allahumma. Inlah kami warga dosen jambon, tembuk tangan dulu dong, buat panitian yang begitu luar biasa. Kami harap tidak hanya euforianya saja, woneki samping bahayai mawon kerso, dereakan pengosan dumukiwaya sonten. Mesti ini ya kagungan tanggung jawab para jamaah, ingkan nenggo sholat asar, wonten ing masjid, kan ngaten ibu? Pramila mudah-mudahan kanti peringatan maulidu rasul wonten ing warga masyarakat dusun jambon kita sedanten dipun tetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ikhsane paringi sehat panjang yuswa yusain kang manfaat barokah pun paringi sehat wala afiah keluarga kang ahli ibadah dijauhkan dari wabah musibah pungkasan um yuswa kanti husnul khatimah amin allahumma Monggo kontur kondur ampun jengkarumin awit samangke doa badhe dipun imamake kalih romo kiai kula mantun mimpin doa sepindah kula niki santri dereng gadah e, ijazah saking kiai kula nitip pesen teng mumpuni sak derenge payu rabe enggak boleh mimpin doa karena sing badhe mimpin doa sesuk bojone kula dados saestu dereng saged mimpin doa kersane kita tabarukan ngala barokah kalian para masayih kalian guru-guru kula jenengan monggo sak mangke doa dipun imami kalian Rama Kyai sumangga Pak Camat terima kasih Pak Camat persohadir hadir sesarengan Pak Kapolsek Pak Ndaramil wonten mereka kama kini kebutuhan sakit minggah matur panun sangat satu kehormatan bagi kami warga Jambon di pun rencangi ngantos sontan menikah Pak Kepala Desa terima kasih telah mensupport support kami warga masyarakat Wonton dusun Jambon Romo Kiyo Yuki matur manun, sangat Las Doyo, masyarakat baik keluarga besar Muhammadiyah nang dotil ulama wonten ingin telatah masyarakat gandusari Yuki matur saat doa panjang kondur dengan Iyo, Janbon. Desane kan Gandusari. Halo? Wow. Oh, Gandurejo. Gandusari. Salah. Salah ya Pak Lurah kok manggut ya ngonten. Lho pi pripun Pak Lurah? <laughs> Pak Lurah sampai lali karo desane dhewe. Gandurejo. Sanes Gandusari. Kenapa Pak Lurah makine iki manggut Gandusari? Oh namun kayak apa Ada informasi dari panitia. Pengumuman, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. <Susuk> <laughs> Ampun kondur men samake dapat dipun imam kali romo kiai derek tabarukan ala barokah sedaya lepat ngake papunten mugi-mugi sadi predho anjan kondur dening ati dadah halangan satu apa lir ing kali saking samikala menapa saged kepanggi malisan esma jalis alhuma ushikuna warahmatullahi wabarakatuh Doa tipu nih mami kalian romo kiai, kalau kembalikan kepada mukosimul aukot pembawa acara semoga. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Akubal Bapak Ibu Muslim Musliman rahimakumullah, monggo kita doa sarangan. Yang sama kita wujudkan di Sarang Sunstoyo. Mawi doa asmal husna. Allahumma salli ala wa ala ali sayidina Muhammad bi asma'ikal husna yaghfir lana wa li walidina wa dhurriyyatina kafir an sayyi'atina wastur 'alana

wa sahi at satana ta iman hayatina ilal khairi qaribna wa al qurb raj'una khairana al munna kalligh maqusidana wa di hawa ijana

Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi atsma'in Rabbana atinna bidunya hasanah Wa fil akhirati hasanah ALLAHUL KAFIR RABBUNAL al KAFIR PASADNAL KAFIR WAJADNAL KAFIR -ka LIKOLING KAFIR KAFANAL KAFIR WA MAL -ka ALHAMDULILLAH هو الحبيب الذي ترجى شفاعه كل هؤلاء من الاول مقتحمي امين يا الله يا من يا رحيم انت جواد الحليم وانت نعم المعين امين

اللهم يا دافع البليات اللهم يا محل المشكلات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا شافي الامراض اللهم يا رحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكذا بنا ربنا غفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الرحمن كفر في كوريا ganurso Allah makafir lahum marham hum wafi wafan Allahumma lan aratatuna badahum wa kafir lana segera arham arahimin wa sallallahu ala sinahmati wa sada salam subhana rabbika rabbil azzati amma yasifun wa salam ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah audzubillahimina syaitan bismillahirrahmanirrahim Iya karena butuh ya, karena itu, nah, surat mustaqim semantan niki sing yuting bujukulom, kolom pancen tak konek untung tak niki bujukulom. kolom buka buka hey. setyo kepada berkah ingkang kau mau in, berkah akhir ya harap alamin. semantan tirang yang funten panuturatur wallahu mafik ilak tarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.